Ayo warko sing podo makarti nenten jepawan balik aku ae aku soalnya longgar terus nek awan sayo ruko gawe santoso mleki warga sragen kabeh tumraping jiwa nipun miwah dati podo nyawi paguyuban wis nyata kang sanyata lo sayo rukun gotong royong pancen nyoto paguyuban sragen nasi lalito paguyubane warga tembang kangen sing sak pupuh langgam sing pak pupuh seragenan sendika dawuh ayo jeng dikancani dipun rencangi Dik Chandra yo jentosan Pak Chandra wayah wengi udan krimis rawis wis banyak Terima kasih.